Laran luwih dhisik kanggo ambekan ya ana ngono ya Mak. Iya pancen bener nggih. Mengko perkara lakon Semar bangun desa bisa ditutukne sak rampunge sisen limbukan. Sing baku aku karo anakku limbuk ngaturke apa to wigatine aku karo kowe sowan tinimbalan ana ing adicara bengi iki. Iya Mak ngestoke dawuh. Ning luwih dhisik sadurunge ngatur kita tembangan kang maneka warna kang sarta matur kang akeh-akeh ora ana salahe kang angka sepisan ya kuwi ngucapake lan ngungkapake rasa puja lan puji syukur katur marang Gusti kang murbeng dumadi Tuhan Yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala Hyang Widiwasa. Ngono ya Mak. Pancene bener kaya pangkono nggih. Ya mung saka berkahe pangeran becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Aku karo kowe anakku limbuk sak rombongan bisa manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Ngono ya Mak. Pancene bener kaya mangkono, Nduk. Iya. Bengi iki dalam rangkaian adicara apa Mak? Iki mangkene Nduk piye? Adicara bengi iki tidak lain dan tidak bukan ya kuwi agenda rutin setiap tahun. Agenda rutin tiap tahun. Ya. Ya kuwi wujude bersih desa, bersih desa. Ana sing ngarani nyadranan, ana sing ngarani sedekah bumi. Ngono. Ning kabeh kuwi intine padha ya kuwi ucapan kang sarta ungkapane syukur perwarga masyarakat ingkang lenggah ana ing laladan Sombron. Ya kuwi saka kabeh kenikmatane pangeran kang wis diparingake mula wajib untuk disyukuri. Ngono ya Mak. Apa maneh mau Bapak Kepala Desa ya Bapak Lurah uga wis paring dawuh wujude bersih desa utawa nyadran utawa sedekah bumi. Iki ayo bareng-bareng dionceki bebarengan. Agenda rutin tiap tahun jenenge wae bersih desa. Aja mung ngresiki laire. Ngono. Ning batine ayo bareng-bareng uga melu diresiki. Introspeksi diri mulat sarira angrasa wani. Ngono Mak. Jenenge wae agenda tiap tahun. Dadi tiap tahun sepisan ayo to awake dhewe introspeksi metani kelawan dosa kang sarta keluputane awake dhewe selama 1 tahun. Ngono. Aku duwe salah apa karo tanggaku? Aku duwe salah apa karo kancaku? Ngono. Iya. Acara bersih desa ngene iki uga mengajarkan semangat kebersamaan, guyub rukun kang sarta gotong royong. Sing maune duwe sifat individualisme utawa
ora serawung karo tak tangga teparu malih dadi serawung ngene iki malih sing adoh dadi cedhak ngono ya mak mula tetanggan kuwi penting banget ana ajarane agama pungkasan utawa agama Islam wis diandharake Kang Sarta dijelasake piye wong tetanggan kuwi ana aturane ana pernatane tangga kuwi duwe hak jlentrehe piye mak tetanggan kuwi duwe hak siji hake wong tetanggan kuwi apa ya kuwi radu salam utawa mengucapkan salam satruwa kaya ngapa kreso kaya ngapa tukarana kaya ngapa nek cethuk karo tanggane kuwi wajib mengucapkan salam wajib mergo kuwi kelebu hake tangga iya kuwi hake tangga sing angka 1 iya banjur hake tangga angka 2 ya kuwi nekanana yen to tanggamu lagi kagungan kersa ngono becik kuwi walimatul khitan walimatul urus utawa slametan utawa bancaan tanggane melu seneng kuwi kowe nek iso sak bisa-bisa kudu melu bunga kudu melu bombong ngono ora kok tanggane tuku gelang yo atine melang-melang tanggane tuku kalung yo atine bingung tanggane tuku ceret yo tanggane mencret lah ya ana ngono kuwi ana ning Sombron ndak ana ngono kene rukun kabeh ketitik bengi iki duwe acara dudu acarane wong siji ning acarane wong sak desa abot enteng disangga bareng bengi iki nonton wayang kulit apresiasine luar biasa ngono alhamdulillah wa syukurillah ya mak melu seneng mula wis sak pase wis sak terpe lamun aku karo Biyung ngaturke panuwun yo nak parang sapa wae mak ya kuwi ngaturke panuwun marang sepisan ya kuwi pepunden kula ingkang sampun paring dawuh paring sambutan mau sore Bapak Kepala Desa Bapak Kepala Desa ingkang pinungku kinurmatan pepunden kula Bapak Agus Harsono sarjana hukum didongake sehat walafiat supaya diparingi kekuatan anggone mimpin bawat pemerintahan ana ing Desa Sombron pancen kaya mengkono iya uga ngaturke panuwun dumateng ketua panitia iya sapa yaiku Bapak Thaifur Mudin kene ketua panitiane Mudin mula berkah barokah jadi awake dhewe kudu mementaskan yang sebaik mungkin semaksimal mungkin ketua panitiane Mudin lho kowe kok nganti kleru ngomong kok dimoreni kowe iya wah ora medeni ora iya luar biasa penonton bengi iki bludak nek wis ana ing laladan Nganjuk ya aja mung aku sebagai putra daerah dalang Jaban Rangka dalang saka Solo Blitar Tulungagung dan lain sebagainya wis mengakui penonton terbaik utamane ana ing plat AG Presidenan Kediri kuwi tidak lain dan tidak bukan mapane ana ing Kabupaten Nganjuk ngono ning kene kuwi ora mung pecinta budaya ning uga pengamat budaya ngono dadi disuguhi apa-apa gelem disuguhi apa-apa kersa ngono ning lakon yo ngematke ning hiburan yo menikmati wayahe guyon wayahe lagu-lagu yo mengapresiasi ngono yo alhamdulillah wis marambah ping pira piye awake dhewe ndalang ning laladan Sombron iki ping pira nek ra kleru wis ping 3 gak ping 2 to ping 3 sak taun ngarep kok iya
iya alhamdulillah sesuwan rene neh iya nyambung tali paseduluran ngraketke tali silaturahmi karo pepunden-pepunden kanca-kanca dulur-dulur kang lenggah ana ing Sombron tembunge agama wis ngandharke kok no piye sok sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi fa insyaallah bakal dijembarke rezekine bakal didawake umure Allahumma amin amin ya rabbal alamin pancen sing disesuwun kaya mangkono kok Mak iya sing baku kembali ke benang merah no biyung arep ndongake apa kanggo para pepunden-pepunden kang lenggah ana ing Sombron kang bengi iki wis kasembadan gelar adicara ya kuwi bersih desa utawa nyadran dongaku banyu mili muga-muga sarampunge seluruh rangkaian adicara bersih desa desa Sombron dadi desa sing dadatun thayyibatun warapun ghafur gemah ripah lojinawi kerta tata raharja murah sandang kelawan pangan cinaketa ing kamulyan tinebihna saka bencana alam Allahumma amin Allahumma amin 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 ya rabbal alamin eman
Alhamdulillah wiwit sore awake dhewe teka ana ing desa Sombron. Para bakul-bakul mbludak padha-padha ngempil barokahe acara bersih desa ana ing Sombron. Pancen bener nak bakul akeh banget. Iya ikut andil mengais rezeki bebarengan ana ing acara bersih desa Sombron. Dadi wayangan kaya ngene iki tegese UMKM ekonomi iki berputar. Oh ngono. Bisa terangkat. Dadi sing kerejekan ora mung dalang, ora mung yoga, ora mung pengerawit. Tero panggung sound system, bakul-bakul kaya melu mengais rezeki bebarengan nempel barokahe warga masyarakat Sombron kang gelar adicara bersih desa. Ngono. Uga iki sadurunge ngaturke bintang tamu, luwih dhisik nganggo salam mukadimah. Tetembangan sing alus dhisik. Iki ana pamundutan mau sore titipan. Kepengin ngersake ya kuwi langgam melati rinunce. Wah iya. Dibawani luwih dhisik mak. Ngendoni suasana kang kenceng, ngregengke kahanan supaya ini tetap bisa gayeng. Nggo salam pambuka, nganggo salam mukadimah ana ing season limbukan. Dibawani no. Oh iya. Bawa menati rinunce monggo Mas Heru ingkang anyari rani. Monggo Mas. Alon-alon watone kelakon gremet-gremet watone slamet. Sareh-sareh watone pikoleh. Monggo Mas Her. Kangka tulu hararon dan malati desa mbok menawi tasih nenggani perangkating desa Bapak Mudin ingkang selaku dados ketua panitia lan seluruh panitia yang boten saged kula sebataken setunggal ndoko setunggal katur para warga masyarakat ing Sombron ya Mak. Monggo dilajengaken Mas Heru. Rina wangi Sanggar Seni Astabrata yang mantau lumantar YouTube ya Mak. Mugi-mugi karena ing penggalih lan dados jampi saya dienggo kanca lek-lekan kok. Ngono. Iya. Maka Mas Her. Tunung ya ditibake sak langgame ya Mak nggo pambuka. Kula nyuwun Mbak Rizky
ngaturaken salam pambuka niki menika langgam melati rinunce. Heeh. Sumangga Mbak Yu. Heeh. Berita anyar iki dihubungi saka pihak manajemen Sanggar Seni Astabrata. Bulan 10 tanggal 9. Oh iya, aku Kang Sarto Sanggar Seni Astabrata kembali main meneh ana ing Sombron meneh. Oh ngono. Ning daleme Pak Kami tuwa. Oh ngono. Alhamdulillah. Positif wis aku tak umumne ora sida kok isin no. Iya. Lanjut mantap ya. Desa Sombron selangkah lebih maju dari tahun-tahun sebelumnya. Amin ya rabbal alamin. Yuk melati renunce sama Mbak Yu Rizky ya. Oh.
ditelaske Mbak Yu. Sampun ngaturaken langgam melati rinunci minangka salam pambuka. Iya. Wiwit sore sadurunge aku macak, sadurunge aku salin klambi dalang. Bayuh ibu-ibu sombron. Bayuh nek njaluk foto aturan kok. Apa ya? Nek njaluk foto siji-siji ngono sing aturan ndak masalah. Gek ngrowasani ngono kok roh wonge. Yo dalange gantenge manise kaya apa yo nek didilati. Ayo. Lah iya. Wah, nek foto uyel-uyelan. Ora siji-siji. Bareng kabeh. Boyo ngerubung aku piye kok susune turut lenganku bareng. Ayo. Lah ya ora apa-apa saking antusiase karena ya Mas Akbar kapan rabi Mas ngono ya rabi iki gampang Bu rabi iki gampang sing ngangeli bar rabi gitu oh ngono rabi nek rabi sesuk lho iso ning bar diesel mati lho diesel mati disitulah kehidupan sebenarnya dimulai oh ngono mula kudu dipikir tenanan sadurunge menempuh bahtera rumah tangga nek iso ibarat wong silat iki kudane dikuwati dhisik oh ngono iya aku karena ben ora omong dhewe dituturi aku njaluk tutur ben dituturi karo pepundenku sing saka Ponorogo yang lama tidak jumpa wah iya Mbak Yu Lucy Brahman yo Mbak Yuku yo ibuku yo pepundenku yo guruku ngono suwe ora ketemu monggo Mbak Lucy katuran jumeneng wonten ing sasana budaya menyapa warga masyarakat Sombron yang malam ini mengadakan acara bersih desa mecah sepining suasana sepoti nganggo praon karena ben gumyak suasana bengi iki ya monggo Mbak Lucy katuran jumeneng ya yuk terus Segala
Akbar ingkang bagus piyambak, piyai kang bagus, prestasinya luar biasa, asmane nguncara sak Nupantara. Amin. Gantenge ora kok ilok, pribadine sae. Piyaine sabar, wis pokoke lek ngelem ndak karo-karuan. Nek nyelem Mbak Lucy percaya, nek nyelem kula penonton Sombron niku percaya. Sing semune ndak percaya iki penabuh-penabuh. Kancamu dhewe. Soale ngerti. Kita meragukan ngono. Kenapa panjenengan tadi di bawah ditikroyok ibu-ibu? Kenapa Bu Lucy? Tanya sama saya. Jadi ibu-ibu niku seumuran saya niku mesti hatine podo. Lek mirsani Mas Akbar, duh bagus e. Duh eloke. Piyayi kondang duwite akeh. Wah. Ibadahe sae. Wah. Ora tahu mambu wong wedok. Lek kene dhewe iku wis urung iki. Piye. Dadi yo cara wong no mantu idaman. Ya ta Bu ya? Mulai langsung leres tahu Mas Akbar sampai kula badhe foto mawon mboten anu wau dikroyok karo ibu-ibu lah. Itulah wajib kita hargai. Kita seorang seniman, kita bukan siapa-siapa tanpa para penggemar. Betul. Kita bukan siapa-siapa tanpa para penonton sedaya. Betul. Kita bukan siapa-siapa tanpa teman-teman netizen. Lah, itu semua saling membutuhkan, seiring sejalan berkesinambungan gitu. Dengan mereka kepenjenengan, mereka juga memberi rezeki dan berkah. Loh, doa yang sementen balik pasti ada yang diijabahi. Leres. Gitu. Lah niku dadi intine nggur matur suwun tok niki setiap pagelaran sing rawuh sementen bane. Niki luar biasa, apalagi Den Akbar ini masih dalam muda. Tapi wis disengkuyung. Yang hebat lagi Piai Sombron. Wis to, dalang dia sing ora mlebu nganjuk. Tapi Piai Sombron tidak lain hati memakai putra daerah sendiri untuk ditampilkan. Tepuk tangan. Astagfirullah, tepuk tangan untuk masyarakat Sombron. Khususnya terima kasih untuk Bapak Lurah yang telah membimbing teman-teman semuanya bisa sukses pagelarannya seperti ini gitu. Masyarakat yo berukun estu kula dugi wau sami grab ya semana luar biasa. Sampai niki kula kewareken. Teko niku wis rawon. Ning kene lho pakakku lho wong wis pecel. Sapa sing meneh mau? Mos aku duwe 3 piring. Aku mbok kira wedhus. Aku ya tak topo. Lah mari ngono penonton ya ngirimi nek komi. Allah Gusti Allah, pe bintang tamune sapi dikira panganane sak kertas. Tapi luar biasa ora panitia gemati mboten wonten. Mboten wonten estu. Nek tenan niku dobel kabeh 2 piring. Heru 3 piring. Niku lek mboten gemati ne anu panitia luar biasa saya acungi jempol ora kok sijine 10. Nggih. Dadi niki lek seniman niku kadung kopen ora kaya seniman gitu Mas. Nggih, leres. Tapi lek kadung kere. Nggih. Anten niku tetep bukane seniman ki nek wis kadung mulya ngungguli raja, nek kadung rekoso ngungguli kere. Lah diomong iki tenan kuwi. Wis lek ulam yo kaya mbuh ya lek kadung nek kadung kejungkel yo diitek-itek yo. Terus pundi kabare Dimas? Alhamdulillah pangestunipun Ibu Lucy, Mbak Yulusi pinaringan sehat kebagas warasan. Wis tak arep-arep tak kira wi lali jenengku. Ora mor setahun. Nggih. Aku mendem kok piye Akbar ya. Gelah. Tanggapan ranggane si Brahma tak dongane cus kowe aku. Tak gelah. Tujune ke cintaku kok ya moden kene. Ya. Aku splek karo Pak Lurah. Nggih. Asmane Pak Lurah ini. Nggih. Agus Harsono, ngerti ya? Tegese Agus Harsono kuwi nek tegese menurut bahasa Jawa dan bahasa Arab sama. Pripun? Agus tegese bagus, baik, lelaki yang baik, lelaki yang berpengaruh. Lelaki yang bisa dicontoh. Seorang pemimpin yang iso pinunjul lah. Wis pinter kiai kene milih Pak Agus. Dan cocok karo asmane. Pak Agus. Lah bener. Terus jenenge Mudin sapa? Pak Tok Ifur. Aku jane wedi lek Mudin jane. Nyapa to dadak wedi, Mbak? Nang ndi iki sirik aku karo Mudin lho, Le. Kok iso sirek, kok iso pegel nyapa? Ora wedi, enggak pegel. Nang ndi nggawa tali pocong. Salah tembung sithik dibuntel iki. Salah
hari ini beliau adalah ketua panitia. Ketua panitia. Sing ngundang Mas Akbar Astabrata kan boten kata lupen kula katut dalu niki matur sembah nuwun alhamdulillah. Mugi-mugi sederek mriki sedaya kalimpang reken rejeki ingkang kuatah barokah. Amin. Diparingi panjang yuswa. Amin. Kathah rezekinipun. Amin. Sing dereng kantuk jodoh ndang pikantuk jodoh. Amin. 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 Ya Rabbal alamin. Nek kok banter men. Apa saja wis arep pengen kan? Nggih, pengen ning ora pengen rabine ning pengen karo. Ayo. Maksudnya pengen menjalin hubungan itu gimana? Ya lah ya pengen ya mumpung ibune iki sik enom ya to ya sik patut ya patut. Patut ngunggoni ya. Engko lek mosok kowe rabi ngenteni aku ngene. Ini ya. Mbak Lucy, kula niku nyuwun pitutur dan arahan panjenengan. Bagaimana? Bagaimana tips-tips seorang wanita, karakter wanita seperti apa yang pantas dan untuk mendampingi seorang dalang kados kula niku dipundi? Wanita yang model piye kan? Model sing dundampingi seorang dalang apa nek Akbar? Nggih, nggih, nggih. Iki ganteng ya toh. Ya ini wong terkenal akeh. Iki ameng-ameng nyawa. Lek kur wong wedok sing biasa-biasa ndang pedhot. Duwe bojo Akbar iki kudu mentale kuat. Yonine iki cara wong hokine kudu seimbang. Karena sampean pi rezekine gede. Amin. Ning godhomu ya gede. Ya gitu. Nggih, nggih. Ngono. Ana hubungan. Bisa terus begagah. Ana hubungan anu nggih Mbak Lucy nggih. Tekane bondo bareng karo tekane coba. Lah bener. Jadi mengke lek jenengan wis mala krama, kuwi sing mbok gawa ki ya ora ku rezekimu tok. Rezekine bojomu. Nah, syukur banget. Sok iki ngapa minggu kok mudar? Ngarep mata. Amin ya sewu. Mudar ya metu. Maksudnya niku ngeten lho. Nyong bojo dalang kudu abot, kudu lembar dodone ya. Paling ndak sudah paham dengan dunia seni. Umpama garwamu dudu wong senian, ya kudu mempelajari piye bagaimana toh seorang seniman. Bagaimana entertain. Aku ben aja sok cemburuan. Ya iso cemburu tapi ndelok-ndelok ya. Syukur bagi iso seiring sejalan. Nah, dalang karo sindian kuwi ya ora apa-apa. Luwih kenceng meneh. Dadi angkan-angkan kowe lek pomo arep nglirik wong liya tiuding ngono wis enek sing nyuluk makane santi. Mboten ngaten Mbak Lucy. Tegese didampingi saben dina. Aku ki nek rabi sinden niku ana sing tak kuwatiri siji. Apa? Nek karo sinden nak biasanya budal kok tanggapan terus bareng. Iya lho, lah iya lho. Iya lho. Nyambut gawe bareng kok. Diladeni. Nggih, tekan omah mulih ya turu bareng. Iya. Lah nek bar tanggapan awake kewesel kabeh terus turu, sesuk ndak enek sing masakne ora ya kowah-kowah lho, Mbak. Loh, justru itu makanya lho sampai tanya. Bagaimana Bulusi? Bulusi kan. Nah, walaupun Bulusi itu melek sampai teko esuk. Pagi kopi niku mesti cemawis. Pagi melek motor langsung masuk kantor. Ning golek jam 1 jam 2 ya tiung-tiung. Itu wis wajar. Tapi kalau itu seorang perempuan yang sadar tanggung jawab, wis aja sampe lek keluwen. Jenenge jodoh itu saling melengkapi. Ngono lho. Lah golek bojo apa golek pembantu? Oh nggih. Nah, betul. Ngono lho. Tapi sekarang ada uang gampang. Bro. Ngaten. Tapi kalau mengakui ya Bu sih. Jenengan niku wanita yang kuat, perempuan yang hebat. Ing ngatasé bengi nyinden isuk sampun dinas teng dinas pariwisata nggih. Nggih. Kula niku nggih rekake nyonto jenengan. Oh alhamdulillah rekake bengi apa ki jualan isuk to karepku jajal-jajal neter keterimane ngurip. Iya. Jajal tak nyambut gawe dadi guru. Nggih alhamdulillah. Terus kuat. Bengi wayang isuk guru. Nggih mboten kuat niku lho. Ndak iso. Malah kanca-kancaku Astabrata niku malah nggojloki kula. Ya napa? Alah padune dadi guru arep gendak murite. Lho ngono lho. Apa yo ndak omongan sing elek to ngono kuwi. Terangno pikirane cah pintar ya. Ya. Justru jenengan itu piye Pak? Maksudnya dhek ya ora kuat manuler. Ya, wis wajar to. Boten tenagane sing boten. Tenagane bener, karena jenengan kan jejeg katos enjing. Nggih, dalang nggih kan tanggung jawabnya berat mikir semuanya. Tapi kalau
garwane sinden niku pun kulino melek bengi. Jadi kalau pagi bekerja tuh fisiknya biasanya kuat. Kalau punya kemauan, yang penting niku kemauan. Kabeh sing nuntun karek garwane Mas. Ngono. Wes mudeng. Nah, golek sing bojo sing seterang. Nggih, setrok. Oh gini gede. Nggih, amin. Lek perlu sing ora usah nulang kalau yo ayu sampeyan bagus. Nggih, amin. Ora apa-apa lek ndek bojo rada galak-galak sithik kaya Mami Lucy gak apa-apa. Oh, ndak apa. Wong galak sregep kok. Seterang. Galaknya malah sregep ya, Mbak? Yo iya, justru wanita yang keras itu mandiri, sombong banting-banting sembarang. Wah, itu tak banting-banting ini. Lah mulai kan ndek bojo alus, malah kurno nangis lho ngerti apa sanding sinden ayu-ayu kurno nangis malah ndang stroke. Wah, aku jangan melihat figur wanita wah kasar. Wah, kuwi cemrang justru wanita yang seperti itu tangguh luar biasa. Luar biasa. Matur nuwun pitutur dan pitutuhipun. Wah, sami-sami to lek akbar. Apa dileksanane mumpung aku sing terus. Pokoknya nek aku sok rabi Mbak Lucy tak undang tuh. Harus ikut meramaikan. Alhamdulillah wis tak pengke. Nggih, mergi rabi niku prinsip kula niku syaratnya wonten kalih. Iya napa? Kalih sinten. Iya bener. Pinter ya. Iya. Kalih sinten ya lek secara ekonomi pun mapan ya. Kerjaan iso kaya gini kalih sinten iku. Nggih. Makane lek enak apa-apa ya jadi empot. Brone los dol. Kula pun boten janji. Sajaing perweti sasak. Cah kene padane kono murid Cah Ponorogo kok. Cah Ponorogo rasa kesuwen wong ruwet sikat. Sik. Nah, Katen ini juga berkat Pak Mudin. leres dadi malam hari ini banyak request sekali khususnya para ibu-ibu bisi iku lho. Acara sukses kaya ngene iki sapa to ketua panitia? Piyai sing gagah rekoso digdaya ya kuwi jenenge Mudin sapa? Pak coba mengelali aku Toib. Ya kuwi ngono Mas Toib. Nggih. Menika minangkani pamundhutipun ibu-ibu monggo nggih kali Pak Mudin Pak Toib. Aturan menawa terpanggung mriki ngrencangi kawula. Pak Mudin tasih lenggah nggih? Wah, aku nek ndak enek Pak Mudin, kula nggih mboten saged dituturi kalian jenengan. Mergi sing ngersakne jenengan nggih Pak Mudin. Masya Allah matur sembah nuwun Bapak Mudin, Bapak Ketua BPBD, terus Bapak semua menika karyawan kelurahan ini kelurahan desa. Nggih, Desa Sombro. Nggih, mugi saged kinabulon hajate bibar ringgitan mriku desane ayem tentrem tambah maju. Para perangkat tansah diparingi kesehatan dalam melaksanakan tugasnya. Amin ya Rabbal. Bisa amanah dalam melaksanakan tugasnya. Monggo Bapak Mudin. Nggih, Pak Toib. Pak Toib dipun kersakaken masyarakat jumeneng wonten panggung. Pun request lho, Mbak. Niki kula mangke Pak Mudin niku nganu ngersakne kali Mbak Lucy niki napa rondo teles atau caping gunung kedua Madiun Ngawi. Moderane moder. Astagfirullah. Ya Allah. Lah iki sing gene muni sae apa sae? Abang iki yo. Tasih sing nori kok. Pengen golek nih jodoh kok kayak model toh Ger. Aku wedi. Anu nik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula boten anu. Boten namung mori. Kula sakniki ngrabekne nggih andu. Oh, alah. Iki cocok aku. Kira-kira lek mboke arep mindo lek ora le. Wonten kathah mriki Joko tua kathah mriki. Joko tua. Joko tua langkut teko omahku ya kerep pijet-pijet. Boten napa-napa kuat-kuat mriki. Oh, oke. Wilujeng dalu Bapak Mudin. Sami-sami. Bapak Toib kata Pak Toib itu artinya nggih bersih. Juga lelaki yang baik. Niku dalam bahasa Jawa. Dadi dalu niki nggih sesuai piyaine berkarisma. Bersih tapi yo medhet. Boten mori kula. Anu lho Mbak Lucy, malam ini Pak Mudin jangan disuruh dalil.
Nggih. Mungkin nek kon dalilku wediku keterucut omongan manrobuka. Dia ning bulus ya. Kaya ngeten niki dalu niki nggih derek berkah. Niki wau pamundutane para masyarakat sedaya. Kaya apa to acara kok sukses kaya ngene paglerane. Napa malih niki nolek krahapi, napa nek maringi pasugatan kanca-kanca luar biasa matur sembah nuwun. Bisa. Mugi mbot apa nimbali Mas Akbar. Nggih to? Matur sembah nuwun Pak Mudin berkat panjenengan kula saged wonten mriki. Nggih. Pak Mudin. Kula wedi Bu kalian jenengan. Kula nggih wedi. Dadi jenengan wedi kula nggih wedi. Soalnya benar anu cedak kali warok. Justru niku kula niku warok niku namine mawon. Warok niku. Asine nggih biasa mawon. Oh, biasa. Nggih Pak Mudin. Sing penting mboten Mboten nyeruduk jenengan nggih. sing penting mboten beto tali niku. Soalnya ikan Brahman mboten nyeruduk ya. Mboten ruduk sing penting niku cocok. Petunge niku ngene kok. Yen napa kok teng ndur panggung beto tas ngoten niku alis. Ape Bu? Oh, HP. Tak kira ndak liyane. Lah nek antum yang sedo sawae-wae. Orang sombro nama nyowo dah. Wong ning kene Mas Akbar ki badhe nyuwun doa restu. Mugi-mugi kebuka jodhonipun. Mereka saya gesernya Pak Bu. Ngono kuwi lho sakjane aku ning ndi iki wedi lho amutin nggih. Ngono. Tapi sareng Pak Toyib niku piyanya baik dan mendakna napa niku sae nggih. Terus pundi sae napa sae sederek? Sae. Monggo lek sampun sae ganti bidalake. Pundi. Dibidase nyanyine. Nyanyine. Niki bawa rumiyin ura-ura. Lu mboten ape. Wah, mboten apa. Nggih, mboten napa-napa napa dibikak deh. Pun buka piyambak mawon. Nggih, Pak Lurah lho kalah. Kalah. Iki mah request ke BPD lho, BPD. Karo ibu-ibu PKK. Mas sama Pak Mudin ora lho. Niki ngersane napa wau Pak Pak Mudin? Kan makili Pak Lurah kan boles napa? Rondo terus. Podarane. Ada teles sing kepiye? Kamu rong. Ya. Wah, senengane rondo lah kuwi lho. Curhat ngono kuwi. Lagi ning sombro lho, jan tenan. Mudin lagune rondo teles. Lah iya. Lagune iki rondo terus yen mangan aku ratu yen mangan. Iki lagune wong arep mati nek. Dia soalnya wae gak enak. Aduh kacan lo bulusi aku wedi ya. Sing saged rondo terus duweti. Nggih, saged duweti. Ana di mriki lho Pak, mboten rampun mikir-mikir glundung. Mboten Tapi jenengan seduk. alah mboten rudok lho pun tolek glundung mboten enten sing gotong. Niki sing sakit rondo terus murid-muridnya bulusi niki. Ya Anak-anaknya iki kok bulusi. bocah manis banget iki sapa? Kono ndek si tak kono lho. Wah, tak mriki Pak Mudin dadi mriki. Ngono tak maneh bojo loro. Ya. Rawan senengane ronda. Jan. Niki kenalan riyen to Pak. Pun sepaneng. Pun sepaneng. Santai mawon. Mobilnya wonten ingkang koncone yoga kula Bu. Sawahan daleme. Nggih Alia. Boten. Oh, boten. Oh, Klangon, Pak. Oh, Klangon. Paring asma sinten, Dok? Kula Penny Pramesti. Mbak Penny masih kuliah. Nggih niki kuliah. Alhamdulillah semester berapa? Semester 4. Semester 4 ngeten iki lho Pak Mudin. Pak Mudin. Nggih. Pak Mudin. Pak Mudin sak dasar rondo teles. Siapa sih Pak Mudin? Iya, Lek iya. dalange ganteng, sing dampingi niku kedah sinden sing ayu dadi aurane wah Nggih. terpancar. Ngeten iki mirsani ngeten iki encok pembelure mati kados lan pertican lho Pak Mudin. Kita. Nggih. Nggih. Yen Mas napa niku? Lagu? Nggih, kenapa? Oh, Mas. Tapi kula tesih perawani mboten. Lah dalah. Oh, Joko kata Oh, nggih. pesen kula sakit mboten saya bayar. Ki lho bar. Rawan kathah, Joko kathah mboten sak Joko tuwa bayar. nggih kata. Ya tak mau lek
gandeng aku sing dipromosikne Joko Tuwa, Duda Tuwa. Sing nem enten apa mboten, Pak? Wonten. Wonten. Seksus penduduk. Yo, rada tua, jajal coba kayak apa? Rondo Rada telas. Ayo tua terus baru ditelesi. Bare kalau selalu gara-gara Pak Koyek. Ayo, datang aja. Ayo, harapan ya saya yo. Yo. Mangga Pak Model. Yen
Turu jam 9, turu jam 10. Orang-orang aja kayak turu jam 1 yo. Iki sama itu. Oh, lagu ini jadi judulnya turu. Lah iya, pengen nyebut turu jam 7 ketok-ketoken janggutmu. Turu jam 8 ketok-ketoken dodokmu. Turu jam 9 ketok-ketoken udelmu. Turu jam 1 ketok-ketoken anumu. Anu kuwi tawapane Pak Mudin. Mbok disanding tenan nyanyi kan wedek. Wah, Sing ngelas Pak. Keduren. Wah, ya. dadi niki Pak Mudin niku piyai sing tatak. Nggih, nggih. Tapi lek menghadapi pekerjaannya. Nggih, nggih. Tapi bila mana seorang lagi didampingi Perempuan. itu sudah keter-keter. Nggih. Langsung Pak Mudin ya. Tapi luar biasa, Mudin mentalnya luar Mentalnya biasa. hebat. Suwantene sae nggih niku wau nyanyi babakan turu. Turu. Pas teko tengah-tengah HP-ne mati. HP-ne keturun. Wes luar biasa matur sembahnu Bapak Mudin sampun kersa ngregengaken niki lagune wau napa niku? Rondo teles. Rondo teles. Kira satu lagi Pak Mudin terusnya wonten mau napa? Jenengan mau apa? Oh, berkopian. Kalau jarene telu anu kok nek sajake goblos mungkin napa dipun rencangi Pak Carik napa Ya dititipi jimat kalian Pak Lurah. alah jimat kali mosok ndono nggih. Gak boleh ngaturaken jenengan Mas sedaya. ngoten niku lho srape nak sakjane ngene iki sungkan. Aku sungkan lek opo dijunguk napa repot-repot ngoten niku. Mal isin Pak Mudin jane kula isin ngeten iki Pak Mudin masalah tenan. Wah benjing malih. Benjing malih. Masalah ger. Masalah matur nuwun berkah Mbak Mudin. Mas kok nggih pijet bocah. Oh nggih Pak Lurah Mas nuwun Pak Agus. Luar biasa. Sehat selalu Mbah Mudin. Mugi panjang yuswa, seger waras, dilancarkan rezekinipun. Amin. Matur sembah nuwun nika sampun sukses sekali pagelarannya. Mbah Mudin sampai kula mlebetke mriku mboten saged sing jualan luar biasa. Ampun mundur Mbah Mudin. Ampun mundur Mbah Mudin. Ampun mundur Mbah Mudin. Aja mriku ampun mundur lek nyandak. Kula pegangi cobi-cobi. Oke Mbah, ini judulnya Mbah Mudin Atret. Bu, mburi Bu. Iki cenek kok ya dhuwur men lek gawe panggung Mbah Mudin ya atret. Modelnya kayak ngecek jerune liang lahat gitu. Kiai kok sopane kaya ngono lho Jole. Nggih, saking sopane moh ngungkuri. Kuwi ngono kena dicontoh. Kaya ngono kuwi tekone ki maju, nyaosne ki mau mundur. Mundur. Aku dilek glundok. Aku nulungi aku ora penak padha gedine. Niki Mbak Lucy. Nek kata sangat pamundutan Nggih, niki saking juru masak. Sing sampun nyugoto kula lan panjenengan Mbak Lucy. Aku drudek mong tak kira bar Mudin terus juru kunci. Enggak no, juru masak. Nggih. Niki request. Heeh. Nggih. Sesideman ingkang dados Nggih, request. sesideman. Atur Bapak Camat lo ceret. Menika nggih rawuh wau menawi mboten metu Masya Allah. namine Bapak Sukirno menawi mboten. Bapak Camat sampun kundur. Sampun. Oh, nggih alhamdulillah mboten napa-napa. Gending menika katur dhateng Pak Lurah, Ibu Lurah, Bapak Agus Harsono dan Ibu Ririn dan Bapak BPD beserta anggotanya Pak RW, Pak RT Nggih. serta seluruh lapisan masyarakat Sombron tanpa terkecuali. Kanca-kanca BPD malah nggih sengkut wis. Kompak luar biasa pokoknya saya tahu nggih nembe niki pokoknya guyub rukun Nggih. kompak sekali. Niki sesideman Sesideman, diaturne. nggih. Mami bawa napa mboten? Dipun bawani riyen Mbak Lucy katun ya. salam pambuka. Warga Sombron kangen suara Mas panjenengan. Nggih. Nah, lek mau kan karo Pak Mudin. Lah iki sesideman iki karo enek sing tak gandrung kudune yo eneng to iki. Sinten sing digandrung? Sapa kono sing cah ilik-ilik kuwi apa sing latihan ayo le latihan iki mau karo Pak Mudin sangoni aku torok ra apa-apa iki. Mas. Ayo sapa salah satu Berarti ya. sangoni Pak Mudin tak torok. Ayo munggah kene ya gandrung karo Mbak Lucy. Sapa? Astabrata. Kula tasih belajar. Oh Mas Heru. Kula tasih belajar. Mas Heru. Ndak apa-apa, ndak Lah apa-apa. Mas Heru ini kan fan-nya sudah banyak. Oh banyak nih Mas Heru fans. Banyak. Fafa mawon, Fafa. Fafa yang di Fafa. Oh iya apa? Fafa. Yang bedok itu di belakang itu. Ganteng banget ya. Dalam ya dalam. Oh iya.
Ayo Pak, sesi depan bawa deh Pak. Ini tadi dapat salam dari fan klub Mas Akbar, dari Tuban, dari Surakarta, dari Malang, banyak sekali nih wow. Siapa sih? Bagus banget Fafa. Oh Fafa, Rina Le. Fafa itu kumantra tuh kan. Mangkune lek nom niku. Oh lah. Ya. Loh dahar. Dahar. Oh bocah. Ini artis, artis pendatang baru setelah Mas Heru. Ya, sepatnya. Wah, ditutup dewe loh Kak. Iki beda aurane. Nek Mas Fafa pripun aurane Mbak Lucy? Cara jejer karo Pak Mudin mang aku ki yo kek wani gora. Ngono ya kek. Nek eling niki Ambune parfume niku nggih anu wangi tapi semu menyeramkan. Lek iki gede dhuwur. Lentus. Iki patut dadi anak Lucy Brawan. nggih. Pipine lo kaya bakpao. Kamu semester berapa, Le? Kula semester 6. Semester 6. Ganteng gede dhuwur. Kok rencana kira-kira teko semester 13 apa 15? Biasanya cah-cah iki lek kadung tak gak pandeng lali kuliah. Lali kuliah. Ojo lho ya, jurusan apa? Kula S1 Pendidikan Bahasa Indonesia. Luar biasa. Ini ya di tak kira di Surakarta. Kemudian Indonesia. Oh, di Indonesia. Oh, di Indonesia Surabaya. Wow. Iya, keponakanku kabeh ning kono. Wah, iki sajake kok enak pentingane ning kene kok sajake penting-penting. Ora apa boleh latihan. Mas Akbar itu seorang dalang. Lek ning bawah punya pacar misalkan ya, tapi di atas panggung itu milik umum. Milik umum. Di atas panggung kita harus profesional. Saking milik umumnya kok tawa-tawa. Nyoh. Jadi huruaran. Sampai di sini ya harus ya profesional. Ya. Piyayine ganteng. Calon Pak Guru. Calon Pak Guru. Ya harus berlatih mental ya. Nggih. Iki bawa sesi deman bagus. Sapa jenenge Fafa sapa? Fafa sapa terus Ahmad Fajrul Falah. Lho, Ahmad Fajrul Farah. Falah. Ahmad Fajrul Farah. Sapa? Falah. Aku kira tadi sama ramali budek. Fajrul Ahmad Fajrul. Fajrul. Oh, iki bahasa Arab. Falah. Oh iya. Nggih bener. Nggih, niki bawane sesi cuma duet mbek Mbak Lucy nggih. Apa mboten? Apa Mas Fafa niku? Ayo, siapa dulu niki? Mbak Lucy napa? Jenengan aku kula. Aku lagi manut nggih. Itu manutan lho, Mbak. Kula riyen mboten apa-apa. Ya, monggo, Mbak. Kan mau gini kono kayak gelisah ngono deh. Kang olah gaya
piyayine bagus pinter. Saiki nyun sewu lho nggih iki roman. Roman ki ini aku anggapan umurku 17. 17 pindho untune kelas pipine kendel. Anggapan lek kaya sarjana aku SD sampun gol. SD. Tapi ya sakmene iki arep yo ngaku 17 ya ora patut to le. Nggih. Monggo Kang. Ayo, Mas Bapak. Sowan menyang kutha gedhe. Wih, jangan iki tipene suaranya seperti Mas Heru. Iya. Tadi sama kasih Yunda lah. Terus Tipenya besar. oh besar lagi. Ayo. Bendara terus kayung-yung Ya. selendang kuning kang saking bukit. Suaranya kayak Pak Dalang. Padahal niku nggih dalang niku. Oh, ini dalang toh. Nggih. Lah bocah iki jajal suaranya dalang kayak apa? Cacrit. Oh. Semua kayak Mas Akbar. Pak ya, jan sakniki mlampah wonten mriko. Jan ya. Lha kan mau nyun sewu. Lah, nyembah sing wedok sih. Ngene iki ya. Mlaku terus. Kulo ngritik lho. Iya. Iku nek dijodoh tak celone model gitu. Ah, ndak, ayo karo loro suarane iku loro. Swara. Ya. Swara kurang premono ning wasis agro. Lah yo anu semangae cedhak mara tuwane iki dadi bubar ini melu doa Allah. Aja pales. Aku ngerti hatimu. Terus Anggung rong marang bendara dia sules dia pijer ngincangake alis tangga menikah Kang Repto sinten? Pepunden dalang Ki Haji Sukamsuwar. Laras wajib kita hargai, terutama niki piyai-piyai kang luhur, piyai-piyai senior kita, khususnya piyai Jawa Timur. Jadi ngripta lagu niku wangel. Jadi lek saged menawi selagi kita tahu mari kita sebutkan gitu. Terus penutupnya penjenengan. ya. Terus Sasidana. Makasih Mas Bapak. Makasih Pak Sarah. Monggo Mbak Elsi. Luwe cepat
disangoni karo Bu Lucy. Melek nyaosi Pak Lurah karo Pak Mutin ya. Muga-muga lancar rezekine ilang bajang sawane ya. Yes. Lah. Iso diombusi. Pengen tak bosakan le. Dilanjut. Iki ana permintaan saka sapa? Saka sing memantar-mantar YouTube. Iki uga selalu setia mengikuti awake dhewe sak sanggar seni Astabratané. Sapa? Kene nggih Bu Triyatmi. Oh ngono. Nyuwun pamundhut apa tombo kangen no. Oh iya. Niki nggih badhe nyampe ning salam saking penggemar TikTok Lucy Brahman Club. Niki salam cinta kasih untuk Mas Akbar dari 500 anak perempuan. Nggih, salam cinta dan damai selalu. Pun Mbak Lucy Brahman. Ya Dik Sinta, Dik Dwi karo Dik Pipit jumeneng bareng. Sepot ora coba gumnya. Ya, mangga. Ya, yo.
Iki sing saka kene perkenalan sih, namanya siapa? Nama lengkap. Nggih binarengan asma Dwi Kumala. Dwi Kumala, iki cara kendaraan Suprafit. Suprafit itu sungguh perawan penuh vitamin. Terus yang kedua, siapa nama lengkapnya, Dik? Kula Sinta Widya Palupi. Sinta Widya Palupi, umum kendaraan Isuzu Panther. Kok apa kuwi, Mas? Ini sungguh-sungguh buat tampang gemeter. Oh. Terus yang terakhir siapa namanya? Diparingi asma Pipit Destia. Pipit Destia, ini umum kendaraan GL Pro, genjot langsung protol. Ya ora ta iki malah genjot langsung mendal. Waduh, lalu sih mana iki? Ini calon menerusnya Iki gitu. bakoh iki gede dhuwur mangan tak rong piring. Anu ya, nama niku tombol kangen ya bertiga ya. Nggih. Yo, gamelan musik dicampur karbon gayang, pecah sepiring suasana. Yo, astagfirullah yo.
Mbak Penny tak aturi jumlah meneh. Ya, yo di spoti cok, spoti. Yuk, monggo Mbak Penny jumlah malih. Ya, yuk, monggo. Ya, spoti cok. Selamat malam Mbak Penny. Yo gue penutup aku kepengin sampean nyanyi meneh. Duit kalih garwa kula. Wah, jarene cek kuliah kok cek pun garwo. Garwane sinten, Doro? Garwane niki Mas Heru. Wah. Garwo panggung, garwo panggung. Mau Mbak Penny wis disepoti gumiak, disepoti meriah. Yo saiki sepotono Mas Heru munggah panggung, Cok. Yo, sepoti ya yo. Tak sepotane dhewe. Kesowan ini loh, gamelan untuk kayak dolanan loh. Kayak nyepoti apa Mas? Ketek. Terus berabang kita tampil. Halo Mas, halo Bucangi. Halo Mas Heru. Ini lagunya apa? Monggo kersa, ayo sing duet apa sing kira-kira meriah. Bucangi saya Polintang. Lintang Asmara ya kena. Oke. Lintang Asmara. Ya. Kenapa yang ngedek ini kok? Betul. Yang kamu. Yang ki maksudnya sayang apa kiayang? Apa eyang? Eyang. Ayang-ayang permintaannya Mas. Oh ayang-ayang, siap, oke. Ayang-ayang Mas Tris, ya, ya, digarap saja sih. Ayang-ayang bersama Mas Heru, fit Mbak Penny. Penny siapa mau? Pramesti. Pramesti, coba kayak apa? Ya. Halo, Mas Tris. Hanya aku
dan Mbak Penny, slendro.